طلع البدر علينا من سنين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masayikh, para kiai, ibu-ibu nyai, para sepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser yang saya cintai, bapak ibu kaum muslimin wal muslimat, jemaah pengajian tasakuran kepala desa Bumi Rejo, atas nama Bapak Abdul Hadi kalian Ibu Suparti. Iki bansernya lungguhe rapopo li. Li, bansernya duduk saja. Kamu duduk saja enggak apa-apa.
bansernya duduk saja enggak apa-apa. Lah. Malah bokongi aku kok kowe. Nunggu wae. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini kula panjenengan saged sesarengan makempal nyawiji wonten lapangan. Ngapunten radigasi mergo jadwal kula dobel kalih Kabupaten Demak. Mugi-mugi dalu menika pikantuk berkah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saya wali pengajian malam hari ini makan ikan teri pakai merica. Saya datang ke Pati dengan membawa cinta. Iki foto-fotone wis ndan bokong menutupi jamaah kelo. Kayak rene pengen nyawang raiku ora pengen nyawang bokongmu. Alhamdulillahirabbil alamin, pada malam hari ini kula panjenengan atas inisiatif Bapak Kepala Desa wonge sing ndi iki? Rah. Lek lurae ndi wonge iki? Kowe rasa wirawiri ning kene wae. Lurah sok sibuk. Ini wae lur. Pak Abdul Hadi. Lah jenenge Suparti sing ndi wonge? Renio Su, Suparti rene. Rene karo bojomu iki lho. Lah Suparti lak ya Su. Ki Kim Cile ngompo iki. Kamu tahu enggak, aku sama kamu itu seperti Indomaret dan Alfamaret. Maksudnya apa, berdekatan tapi enggak pernah jadian. Rene Bu Suparti. Kemayu nih. Oh, wong munggah. Jejer kali Pak Lurah mriki. Ngapunten nggih Pak Kapolsek. Siap. Kalau Pak Dan Ramil. Ini yuk. Cie-cie, kowe nyedak bojomu aja nyedak aku, kok malah nyedak aku. Kowe nyedak aku meteng kok. Pada malam hari ini alhamdulillah atas izin Allah dan perkenannya kula panjenengan bisa hadir untuk mengikuti pengajian. Maka siapapun malam hari ini yang datang karena cintanya kepada Allah, saya doakan mudah-mudahan Allah mencintai kita. Amin. Siapapun yang datang karena cintanya kepada Rasulullah, insya Allah menjadi wasilah Rasulullah mencintai kita. Teko meneh. Kamu naksir aku ya? Sorry, kita beda pemikiran. Kamu mikir aku mikir Bunga Citra Lestari. Makasih ya Mbak. Mudah-mudahan punya suami kiai ya. Rambutnya gondrong. Dalam satu sabdanya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sadurunge kula ngandani Pak Lurah supaya dadi lurah sing apik, ya Pak Lurah ya. Umure pinten Pak Lurah? 40. Bojomu pira? Umure kok 1 iki lho. Nah, padha 40. Kok ketoke tuwa sing lanang ya. Nah, Pak Lurah raine boros. Kita mbiyen mbokne ngidame nguntal kalender. Semoga Pak Lurah panjang umur nggih. Amin. Dadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe ya. Oke, kula ajeng mejang Pak Lurah, muga-muga selamat wonge, selamat jabatane, selamat rakyate, selamat desane. Amin. Kadang-kadang wong lanang ora selamat ki sing garai sing kemlinti niku sing wedok. Mila sing wedok ya tak kandhani kok. Cie-cie kipas-kipas cie. Kamu grogi ya dekat sama aku. Jadi yang ngono wis tua-tua jilbabe pink lah menjijikkan. Oh urung tua masih muda. Ya wis kita koronai komunitas rondo mempesona. Iki siapa bojo nomor loro? Oh ibu. Aku pikir bojo nomor loro kok tua temen. Mpun nenggah mriki, Bu.
niku dadi lurah mergo jenengan nglairke lak ora ya ora nggih mboten. Tak kandhani nduk, biasane hubungane wong lanang karo wong tuwa kuwi rusak, kuwi mergo sing wedok cerewet. Mila awakmu ora kena ngatur soal hubungane Pak Lurah karo mbokne. Awakmu kudu paham bojomu kuwi gedhe mergo susune mbokne ora mergo susumu. Lho nggih apa mboten? Pak Lurah mbiyen jaman bayi nyusu niki napa niki? Mbokne. Karena awakmu kira nyusu mung jiko kemasane tok. Muga-muga hubungane Pak Lurah karo mbokne senantiasa baik. Amin. Sing mau pasti ki mbokmu ra kowe dhewe pelit. Nggih, sadrenge bahas Pak Lurah. Kula ajak mumpung niki bulan Rajab, kula kemutan setunggal dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ra'aitu Lailatul Mi'raj, saya melihat pada malam Mi'raj. Niki lak bulan Rajab to nggih? Ana peristiwa Isra Mi'raj. Apa yang dilihat Rasulullah? Nahron, sungai. Jadi Kanjeng Nabi nate mirsani sungai pada malam Mi'raj. Apa ciri-ciri sungai ini? Ma'uhu ahla minal asal. Airnya lebih manis dibandingkan madu. Napa sing luwih manis tinimbang madu? Ora ono. Jenengan kagungan madu teng dalem? Lak duwe jenengan tak kandhani. Cara mbedakke madu sing asli karo madu sing palsu. Madu jenengan taruh di atas meja, kok dirubung semut? Palsu. Berarti gula. Ora mungkin madu dirubung semut. Nomor loro, madu jenengan taruh di botol, kok digoyang-goyang ikut goyang, berarti niku banyu, palsu. Nomor telu, madu dibawa pulang, istrimu marah, asli. Ini pak asli. Asli lah we. Langsung dikeruas raibunya asli berarti. Pak Lurah mau coba? Jangan coba-coba Pak Lurah. Sak kuat-kuatnya wong lanang kalah karo wong wedok Pak Lurah. Betul Bu? Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu. Tetapi seorang laki-laki tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu. Betul? Serampung we Pak Lurah. Tapi Bu Lurah harus paham kesuksesan seorang suami berangkat dari doa istri. Betul? Itu artinya semakin banyak istri semakin banyak yang mendoakan. Tanya, aku mau tanya Bu Lurah. Bu Lurah bener apa salah? Jawaban bener apa salah? Salah, itulah cowok selalu salah di mata cewek. Wa abradu minasalji, airnya lebih dingin dibandingkan es. Wa atyabu minal miski, lebih wangi dibandingkan minyak kasturi. Napa sing luweh wangi tinimbang minyak kasturi? Dawuhe Kanjeng Nabi, bau mulut orang berpuasa. Mila ngopo wong poso ke aja kakean ngomong, ndak ambune kasturi nang ngendi-ngendi. Maka lebih baik diam. Maka dikatakan diam itu emas. Mila Pak Lurah yang bojone njaluk emas, diamlah. Diam itu emas. Bojone njaluk emas, diam. Bu Lurah harus tahu. Waktu adalah uang. Makanya kalau Bu Lurah minta uang dikasih waktu. Ngono Bu Lurah. Ngono Pak Lurah carane. Mas njaluk duit, tak kasih waktu. Paling gantian bengi gue rati keloni. Iya. Ojo nganti sekali-kali nolak penjaluke bojomu. Gue sing lanang jaluk kelon mau tolak. Wah bojomu iso mangkat ning masjid. Yo lah tahajud lah ngeloni kentongan. Ya. Umpama bojomu jaluk gue kesel Bu Lurah, Bu Suparti. Aku kesel ya mas. Terus karmu piye? Prasmanan mawon gih ngono. Piye gue mang buka dewe tutup dewe. Oke ngono. Jenengan wis ra paham Bu. Ibu tak kagungan bojo. Oh mun seto, rasa mikir macam-macam. Gue malah naksir aku. Jangan kan kamu sudah tua. Nanti kalau ibu sama aku bisa mati duluan. Kan aku bisa keracunan. Susu kadaluarsa. Alah sak sudah seger lo. Uyo ngono jilbabe kuning lemu ya Allah. Tapi rapopo lah ana wong ngomong dasar lemu jawaban rapopo aku lemu mergo mangan sego daripada kowe guru gaweane mangan kanca. Iya. Sak awak kok weteng kabeh to yuyu. Fakultu saya bertanya kepada Jibril, ya Jibril, Bril,
liman hada, sungai ini untuk siapa? Apa jawaban Jibril? Faqala, dia menjawab, hada liman sholla alaika fi rajab. Sungai ini diperuntukkan untuk siapapun yang mau bersolawat di bulan Rajab. Maka terima kasih mas-mas Hadroh sampun solawatan. Namine napa niki? Hadroh As-Salafi. Ora sawah to, Salafi Wahabi ora to? Oh, nah. Cah Salafi wis matur nuwun le gelem solawatan ku ya ngono poto-poto cah kuwi lho. HP-ne cross sing gaya le. Hati-hati penyebaran virus corona melalui HP Cina ya. Mila matur nuwun Pak Lurah sampun dihibur kanthi selawat. Awakmu memulai tugasmu dengan bersolawat, insyaallah senantiasa dijaga oleh Allah. Maka malam hari ini sebelum kita pengajian saya buka dengan selawat supaya Pak Lurah hayem. Ah, mengko tak pejang. Go, selawatan bareng-bareng. Setuju? Ibu-ibu minta lagu baru apa lagu lama? Belum jadi, belum jadi. Bulurah njaluk lagu apa Bulurah? Apa Bulurah? Lah Bulurah iki lagune senengane cinta tak terpisahkan cak dikin. Pak Lurah mlebu kamar ketemu Bulurah, Pak Lurah nyanyi. Tekku iki aja nggo dolanan. Mergo tekku sagede kentongan. Ayo njaluk lagu apa? Sing lanang-lanang kuwi. Kartonyono, ya Allah, wong tua sok gaul. Iso apa kowe Kartonyono? Biyen aku sebetah suwe-suwe mlumah. Nuruti kekarepanmu sak wayah-wayah. Biyen wis tak wanti-wanti aja mlebu mburi ngono kae. Tapi kenyataannya Supardi. Apik jenenge su iki artine apik. Party iki pesta. Oh, wong apik sing seneng pesta. Oh. Ning sederhana kok Supardi iki. Oh. Gelange karet. Wah, sederhana tenan. Ya niku jenenge bojo lurah sing apik. Gelange karet. Parfume Fresh Care. Ilah. Jiji iyo yo. Pantesan ambune brang-breng ki apa? Wih berarti bojomu sederhana Kang, mau syukuri. Ya Allah, ya Allah. Tak pikir ayu-ayu kak bune Fresh Care ki sapa ngono. Ngono bojone lurae. Ngirit to. Parfume 2500-an. Di Supardi. Ya, selawatan ya. Muga-muga jabatane Pak Lurah selamat lurae, selamat wargane, selamat desane. Amin. Ya, Le, selawatan. Isamu lagu apa? Sembarang. Sembarang matamu enggak ya sembarang. Sok yes. Kaya ini sembarang. Kaya apa ini? Pamer bojo? Pamer bojo anak-anak pitu. Nggak lagi sembarang. Apa lagi cetok kelayung-layung ini? Rondo atau ini? Oh aduh. Oh wih rondo. Cie. Pantesan dulu aku nafsu banget. Yo, selawatan sing mambu dangdut didi. Ele, ditinggal Rabi versi selawat. Ayo. Sampai raiso kekrek. Ayo mangan campuri kan. Nganti rupamu kaya kotak infak. As-Salafi, saking putih niki. Pati, Margorejo, Jimbaran, Bali. Atiku rasane loro. Nyawang konco atau karo agomo randuwe toto kromo korane rati woco solate yo ditinggal no opo iki wis jam enom kelangan akhlaki wong tua diseneni guru ya dikepui hayo rene
kabeh sing luwe banter. Muga-muga selamat kabeh. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa ghfir lana ma madha ya wasial mumpung niki bulan Rejab, Pak Dan Ramil, Pak Kaposek, Pak Lurah, Bapak Ibu, tolong perbanyak membaca sholawat. Wis ngono Pak Lurah. Pagi-pagi Pak Lurah memulai aktivitas pagi dengan para perangkat desa jam maca sholawat. Rasakake sholawat nariyah ping telu. Wis insyaallah Pak Lurah, ridho Allah awakmu dikawal karo malaikat-malaikate Allah. Ini kalau delok kata sendiri anak cili, anakmu kok kata enakal, yo gampang. Begitu turu cekel sirai, dilus-lus, fatihai, solawati. Insya Allah jadi anak sing apik.
Allahumma sholli ala sayidina Muhammad, muga-muga anakku soleh. Al-Fatihah ngono carane. Pak Lurah ya ngono, bapak ya ngono, duwe bojo kok cangkeme cerewet turu cekel cangkeme. Nah, Suparti cerewet turu cekel cangkeme karo Fresh Care. Ila, ya Allah, bojone Lurah milenial Fresh Care. Ro Solawati, Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad, moga-moga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Kok di Fatihai tetep cerewet? Sesuk tambahi Yasin sak tahlile. Mutar-mutar dhewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Kok aku saumuk rono ki pasangin ya. Mok pateni ki ngopo ki pasti goblok, goblok rene aku sumuk. Malah mok nggo dhewe. Sing ngaji aku sing kipasan kowe ngono. Hei, dak kerene, Bro. Kan aku sumuk. Engko aku suwe-suwe kuru kaya lurae lho. Kok lurae kuru ngopo ya? Jangan-jangan susune ra cocok. Iya. Maju didik, Bro. Oh, kabel cukup apa ora? Oh, cukup. Apa diwale aku ngangkat kipasangin kowe ngaji ning kene. Ah, ngono lho le. Aku ge soalnya 200. Lah wong ngaji saking lasem langsung mriki, dadi mboten sempat adus. Ora adus sing ganteng. Ah wis kono wae cukup le. Apa mudhun nyira apa? Lah apa diglundungke wae le. Es, ana ki pasir ana colokane modar. Ya. Kok mati? Kok rong kroso? Oh wis. Dun. Lagi ngopo to? Lurah karo bojone. Wah, cedhak kok SMS-an ki ngopo mbok yo ngomong langsung. Kabene krose nggayati Suparti. Sik iki mergono Fresh Care harus saya abadikan ini. Tak syutingin dhisik pengalaman pribadi ki aku. Oh, mumpung ning Pati ana pengalaman lucu e, sesuk tak Instagram followerku 1 juta e padha aku. Kok kono dhisik tetoke. Hai. Malam hari ini saya pengajian di Pati, tepatnya di Bumirejo. Syukuran Lurah Abdul Hadi karo Suparti. Ha. Kae lurae, kae mbokne iki bojone. Anda tahu parfumnya apa? Iya, Fresh Care. Olati Suparti. Es, tak kirim ning Jakarta mlebu patroli. Ibu bapak rahimakumullah. Imam Ghazali nate dawuh, fasadul bilad bi fasadil umara. Rusaknya negara itu karena rusaknya pejabatnya, rusaknya pemimpinnya. Mergo niki enten Pak Lurah, wis pirang dina wele dilantik? Baru setahun ya, setahun. Tak kandani. Rusake negara niku mergo rusake pemimpin. Tegese napa? Api eleke negara niku tergantung pemimpin. Dalam konteks niki api eleke Bumirejo tergantung Abdul Hati. Hati-hati. Kula wingi ngaji ning Sumatera dalane elek banget ya, Pak. Sopir kula nesu-nesu. Iki sing rusak dalan iki truk-truk gandengan. Tak jawab kowe salah. Sing rusak dalan kuwi dudu truk gandengan. Tapi apa mobil mewah. Lah kok ngoten, Gus? Oh. Soale uang yang seharusnya dipergunakan untuk membangun jalan dikorupsi untuk beli mobil mewah. Milo dalane rusak. Lah Bumirejo niki pengen dadi desa sing apik. Sak niki wewenang penuh ada di Abdul Hadi. Kang Abdul Hadi jenengan tak kandani. Lurah sa Indonesia niku sing ditangkap karo polisi jumlahe wis 700. Dosane napa? Nguntal dana desa. Saya tidak mau Abdul Hadi menjadi nomor 701. Artinya apa? Abdul Hadi kudu selamat.
kok ora ngamin kok sentimen banget aku iki. Telat malaikate minggat. Mriki dana desane enten pinten Kang Abdul Hadi? 1,1 M. Padha karo Abdul Hadi ngundang pengajian aku malam hari ini 3 M. Matur nuwun Mas Miftah. Tak jawab 1 M apa matamu. Niki perlu kula aturke teng jenengan Kang, jangan sampai ikut-ikutan lurah bosok sing nguntal duwite rakyat. Mila Kang Abdul Hadi jenengan tak takoni, awakmu seneng wayang apa ora? Rangti wayang kuwi. Lurah sing paling ngapik niku mitra cerita pewayangan sinten? Lurah Semar Badranaya. Lah Pak Kaposek rada paham ketok iki. Tapi Kaposek sudah mulai meninggalkan dunia hitam. Soalnya apa rambutnya putih kabeh. Pak sinten namine? Oh, Purwito. Sama Pak Dan Ramil siapa Pak Dan Ramil? Mariono. Dan Ramil atasnya Dandim, atasnya lagi Dan Rem kalau Gus Miftah Dancuk jarak. Dancuk ki komandan pucuk. Pokoknya ana tentara ana polisi sergap ngaji seweneng aku. An-nasu yamutuna ala ma'asu, manusia akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Milo kok Pak Kaposek, Pak Dan Ramil seneng ngaji, punya kesempatan kayak saya, matinya pas pengajian. Milo kulo niku sak gon-gon ngaji, kulo pengen mati pas pengajian. Sopo ngerti kulo ngaji ning Bumi Rejo, Izrail teko. Wow. Diumumke ning masjid, innalillahi wa inna ilaihi roji'un, telah meninggal dunia dengan tenang, saudari Suparti, umpamane. Umpamane. Kan yo ora mesti. Walaupun Suparti luwih tua daripada aku luwih nom daripada Suparti, bisa jadi yang mati Suparti dhisik. Tak dongake Mbak Suparti masuk surga pertama kali. Mangkat bar pengajian. Berarti modar ya, Par. Ngopo Suparti mati kelelekan fresh care. Pak Lurah, deloken. Jenenge Lurah Semar Badranaya, tak terangke. Aku tak ngadek ya. Ibu-ibu senang saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan, di mana-mana suka yang berdiri. Ya, tak ngadek. Rasito. Ya. Boyokku loro soalnya. Ngapunten Pak nggih. Nggih. Monggo didahar Pak, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ahya wa bismika amut. Begitu aku ngadek ibu-ibu bengok, "Wow, katoke lucu." Apa meneh isine? Apa mana izine? Lah Pak Kiai niku mesti sarunge gajah duduk nggih ta. Soare dibuka sarunge muncul belalene. Kowe ngopo cengengesan cah cilik? Semar nika lurah paling api sak donya. Istilahe Lurah Semar Badranaya. Pak Lurah deloken. Senajan to awakmu ora seneng semak, ora seneng wayang, tak kandhani supaya paham filsafate Semar Badranaya. Ibarat wayang niku kula Janaka. Pak Lurah ya Baladewa. Baladewa kok Baladewa. Baladewa. Lah awakmu cetha buta cakil. Buta cakil ke satu-satunya wayang yang tidak pernah nyusu kepada ibunya. Soale lak buta cakil nyusu alah susune entek protol cangkeme merongos ngene kok. Mila mbak-mbak e kae nganggo masker iki aku batin. Wedi corona apa merongos? Ketake merongos ketake ya. Santai mawon. Merongos PD saja. Merongos itu mingkem yang tertunda. Lah bojoku lagi ngomong ini kita Pak Lurah. Abah kula tak pasang kawat gigi. Tak aja. Ora usah aku. Lah napa, Bang? Nganti kowe pasang kawat gigi tak cipok nyantol cangkemku aku. Entek cangkemku. Wong merongos niku apa-apa iso, sing ora iso mung siji, nyetir mobil. Kenapa? Karena enggak iso nglebokke gigi. Kan ngene, ngono kae. Ora iso sing iso cangkemmu. Wong iki lak merongos urung kuliah wis duwe gelar. Apa gelare MSC? Merongos sak cocote. Lha iya to merongos sak cocote.
Melo rasa nggo masker-maskeran. Virus corona itu tidak menular dari udara, tapi bersentuhan langsung dengan yang suspek corona. Maka jangan panik, santai mawon. Awakmu ki lucu. Oh, karo Israel ra wedi karo corona wedi. Ngene apa mboten? Santai mawon. Jatuh mati yo mati, urip yo urip, rasa wedi karo corona. Corona wedi. Wo yo kowe kuwi dadakno. Merana kowe komunitas rondo nakal tak kandhani. Oh, lek iki rondo iki. Lagune kelayung-layung. Ono tangis kelayung-layung, tangisi rondo, atine bingung. Nangis saben bengi turu dewi, rono sing ngancani. Ditumpai arang-arang. Asik numpaki sapa? Lu ya, cangkem mungkin ngopo ae. Kamu jangan, oh ya ngono ngaji di ngarepe kiye tungkak es lonjor ke, ya Allah. Oh iki ya pantes lemu. Jane ra apa-apa mok selonjor ke. Ning aku mbatin apa orang rumangsane tungkakmu mletek-mletek kaya. Ketoke saiki asam urat iki, nggih. Enten sing kagungan penyakit asam urat. Enten sing kagungan penyakit asam urat. Tak tambani purun. Mungkin kondur padas gula batu, nggih. Carane pripun gulane diweneke asame watune nggih nutuki urate insyaallah. Wampuh niku tenan. Iki lak ra iso sila ya lumrah wong wetenge gawedhe kok. Ya Allah. Semar nika tangane loro, niki Pak Lurah mang pirsani. Sing siji teng pundi? Nduding mendhuwur. Niki filosofi niki Pak Lurah. Kula tahu diskusi babakan iki kali almarhum Ki Entos Susmono kali Pak Mantep Sudarsono. Entos niku lak ngaji kula wiwit tahun 2007 sampai sedone wingi. Mila tongkat niki niki hadiah saking almarhum Ki Entos sebulan sak derenge sedo. Kula gawa ngaji dengan harapan lak ngaji kula ana pahalane Ki Entos kecipratan jariyai. Mila lak Pak Lurah pengen aku ngaji awak mulai pahala ya kowe menehi aku apa ngono lah kira-kira. Lah aku mung kandha kok. Fresh care matamu, fresh care iki lho. Ya tanggi apa? Mosok Kiai Galom ku fresh care. Jiji. Mos arep ngaji kaya bulurah ngene iki. Ya Allah. Pantesan Pak Lurah lak kelon karo bojone raine ditutupi ya, mambu fresh care. Ti Suparti. Mulai saat ini diparapi nggih Suparti Fresh Care. Niki maksudnya napa? Niki yang dipun wastani wonten Al-Qur'an hablum minallah, Pak Lurah. Napa maksudnya hablum minallah? Mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah. Maksudnya napa le? Abdul Hadi kuwi dadi lurah mergo dikersake karo Allah. Selama menjabat diawasi karo Allah. Sesuk pertanggungjawabane langsung marang Gusti Allah. Lah ora dikersake Allah, Kak. Delon kana calon stres. Soale apa? Sertifikat kadung lebokke bank ora dadi. Enten mboten ngoten niku? Kathah. Apa wong nyalon iki mesti dadi? Ora. Ora mesti. Lah Allah ora ngrasake. Mula kula lajeng ngaji niku jaman pemilu niku kula mumet ndase. Lah kok piye? Liwat ning dalan, nandur rambutan tukule gambar calon lurah. Ngono to? Nandur wit pelem tukule gambar calon lurah. Bahkan nyuwun sewu, setan niku do lunga saking wit-witan. Soale terjajah karo gambare calon lurah. Bahkan setan niku nggumun delok gambare calon lurah. Ngopo cangkeme merenges ramingkem-mingkem. Kok padha karo kae iki ya ngopo kae merenges matane. Aku ngomong merenges malah sing merenges aku dhewe ya. Lurah iku ya ngono njuluk gambar sing kuwi mbok liyane rah. Heeh, sapa tanggu anteng men kae ya Allah.
calon lurah matamu, ya ora pantes. Aku nyalon bupati wegah kok calon lurah. Ngene iki. Abdul Hadi iso dadi lurah, mergo dikersake. Urung mesti wong sing ragate miliaran iku dadi, Pak. Salah-salah malah ketangkep karo KPK. Contohnya sinten? Calon DPR RI Dapil Semarang Jawa pundi nika? Semarang Jeporo. Arepe nyalon wis nyiapke amplop 80 kerdus. Jajan. Ribuan amplop di kerdus. Sa amplop 20.000. Kula lara ati lho. Nyalon DPR RI nyogok rakyat sa amplop 20.000. Lonte teng sarkem binaan kula ngaji niku sak jam 200.000. Lonte sak jam 200.000 suarane rakyat 5 tahun dituku 20.000. Berarti luwe larang lonte. Ra ngajeni suarane rakyat. 5 tahun 20.000 lonte 200.000 sak jam kok. Hidup lonte. Sengit aku. Aku ki duwe ana jadwal pengajian karo mbak-mbak germo ning kene tanggal pira to? Endi bocahku? Kula ki angsal undangan pengajian perkumpulan bocah-bocah nakal teng Pati sadurunge Ramadan. Mereka mengatakan, "Bah, pengen ngaji kali Abah." Wo, kula teng kalangan dunia malam kondang. Kula wingi teng Jakarta liwat nggon lokalisasi mbak-mbak bengok, "Selamat datang Gus Miftah, presiden para lonte." Ya Allah aku. Aku langsung ngelus dodo. Dodone bojoku. Ya Allah aku. Lah Allah ora ngersake ora dadi apa ora? Mila awakmu kudu bersyukur, Abdul Hadi. Allah ngersake awakmu dadi pemimpine tiang bumi, bumi rejo. Maka harus Anda pahami, iki ya ngopo? Iki malah wirawiri ning kene. Pasangan suami istri. Oh, anake. Tak pikir suami istri. Oh, putrane, heh. Oh, tiang Jogja. Jogja, pundi? Oh niki Jogja, pundi? Sarekem. Oh Kauman, lho Kauman ki kidule Sarekem bener to. Sarekem ki panggonane Bakul Kroto. Napa niku Kroto? Pakan manuk. Manuke sapa cah iki? Mila mengke dalu Suparti ketemu Pak Hadi ning kamar, "Mas, ngersake Kroto?" Ngono. Pak Lurah ya ngono mlebu kamar bengok, "Kroto, Kroto." Gasak. Wah, iki yang ngono kok kene lowomu ning ngarep iki. Ya Allah. Jajan wong kene kok lucu-lucu men. Wonge lowomu tuwa sandale Hello Kitty. Ya Allah. Yo yo. Kuwi lho jilbabe pink sandale pink. Eh jangan-jangan sempake yo pink. Lah pede banget tetek kok kene ning ngarep kok. Ya Allah. Ajan. Eh? Ya, demi Gus. Ye. Sorry ya, kita beda pemikiran. Kamu mikir aku mikir Bunga Citra Lestari. Aku sama kamu itu seperti Indomaret dan Alfamaret. Berdekatan tapi enggak pernah jadian. Iya, sorry ya. Cakep matamu, cakep. Ora mungkin lah Allah niku ora ngersake, Pak. Sopo mu kapo saiki? Purwito iso dadi Kapolsek. Sing antri pengen dadi Kapolsek niku kathah. Nggih mboten Pak Pur. Lah wong ngersake wis tuwa dadi Kapolsek. Ayo, kurang-kurang tahun jenengan pensiun Pak Pur. Pira? 5 tahun. Kok rupamu tuwa banget Pak Pur. Tak pikir meh pensiun ya Pak Pur. Jajal. Lah wong ngersake dadi Kapolsek kok ngopo? Kata sing nyogok, aku pengen dadi Kapolsek ora dadi. Lah wong ngersake Pak Pur dadi. Kula niku mbedakake iki polisi Bimas apa Intel, ora perlu ndelok seragame, ndelok watuke beda, ngerti aku. Lah Intel iki watuke dimpet, Pak. Lah kan medhi konangan Intel kok. Lah Bimas, walah diketok-ketok. Juh, ngoten niku. Pak Pur basike napa? Intel napa Bimas, Pak Pur? Apa lantas? Napa Pak Pur jenengan? Sabara. Oh, Sabara. Sabara ki awake gagah tapi ora ndek dhuwit, wis Sabara. Lah iya sabaran ndek apa-apa iki. Perang tok iki. Tapi polisi tentara sakniki Indonesia apik kabeh. Polisi lak diundang-undang promoter. Profesional, modern, terpercaya. Polisi niku sing elek mung siji,
sing rusak oknum citra polisi. Sinten? Polisi Ciluk, Pak. Lampu merah belok kiri ngeng moro-moro. Iya. Dancuk aku. Aku soalnya tahu dan belok kiri niku lah oleh undang-undang ana telu. Turn left go ahead, belok kiri jalan terus. Berhenti mutlak atau tunggu rambu. Lah niku ana undang-undang belok kiri jalan terus. Aku dicegat. Iya, mak teratap. Aku ndredeg tak pikir jatuh cinta. Cegat polisi. Langsung aku diparani polisi. Selamat siang, Pak. Tak jawab, waalaikumsalam. Bisa minta surat-suratnya? Tak jawab. Anda minta surat apa? Fatihah apa Yasin? Aku yang ngono toh. Aku kiai kok. Kamu medase polisi ini toh. Bisa minta SIM? Nyoh, SIM aku. Surat izin menikah lagi. Ada STNK? Nyoh, setengah tuan yang kewer-kewer. Iya. Lah sing lemu nembe teko kae cetok STMM, setengah tuwa meh modar. Bawa helm nyoh. Aku ndan gowo helm, gowo STNK, gowo SIM. Anda saya tilang. Aku lak kaget. Salah saya apa? Enggak ada tutup pentilnya. Ya Allah. Gowo SIM, STNK, helm ditilang mergo tutup pentil. Kan dancu aku. Akhir aku jengkel to ndan, helmku tak buka. Biak polisine kaget. Oh, Gus Miftah. Matane aku ya ngono to. Lah Allah ra ngersake Pak Pur iso dadi Kapolsek. Lah Allah wis ngersake senajan wingi saingane Mas Abdul Hadi wong sugih-sugih tetep wae sing dadi. Mila ati-ati, kowe dadi lurah mergo Allah, selama menjabat dadi lurah diawasi karo Gusti Allah. Sesuk pertanggungjawabane langsung marang Gusti Allah. Niki hablum minallah. Mila kowe lak golek dadi lurah golek sugih ngimpi. Lurah kuwi gajine piro? Jujur wae saiki ben rakyatmu ngerti menrakake njaluk sumbangan ning awakmu. Aku njaluk mik nggih Mas Abdul Hadi. Hei, njaluk mik, Bro. Men rakyatmu rakake njaluk sumbangan karo awakmu, tak ewangi nggih, Bro. Ah, ngono. Gajimu piro, Le? 2.450. Rungokno kupingmu. Lurahe gajine mung 2.450. Sedina matamu sebulan. Goblok wong iki. Makasih ya. Untung lagi kok rondo ra mulih iki mau. Niku sebulan kok sedina. Sebulan. Malah cerewet bengkoke iki, bengkoke. Aku mumet ngaji ning kene tenan. Stres ndasku. Malah paringi fresh care matamu. Gajine mung 2.450.000. Jajal. Saiki ngene wae, hitung-hitungan rawa apa ora? Bengkokmu pirang hektar, pirang meter? Mikir disekel. 10 hektar, 2 hektar saya bahkan untuk anak yatim. Oh, sing 2 hektar anak yatim. 8 hektar iki selama setahun metu duit piro? Ben ngerti ra kakek njaluk ning apakmu? Kalau dilelang satu hektarnya laku 16 sampai 17 juta. 16 sampai 17 juta. Ya. Ping setahun wis sak tarik. Ya. 16 juta kali 8 piro kuwi? Mung 120 juta bagi setahun. Ayo. Kowe tak kekrek cangkemmu lho. Sumpah momen, aku wis mulih pengajiane. Hadiyeyeli wae aku kok. Wis tak coret-coret fresh care lho. Sebulan 2 juta kok. Lah lah amplope nyuwun sewu. Lah gajine sebulan 2.450.000. Lah aku mau diamplopi piro iki? Sae kelase mbahmu kuwi sae kelase. Aku tak ewangi ninggalke Yogyakarta ora ngeloni bojo e. Aku ki lak ngaji 10 dina nembe mulih tekan omah bojoku men. Ya Allah. Ngeloni opo kene kene ketemu rondo. Ya Allah. Ku ya rondo kuwi. Oh, pansan cerewet wae. Kamu naksir aku ya. Kita kayak Rojali ya. Rombongan janda liar. Astagfirullah. Lah iki BPJS.
barisan para janda sosialita. Lah Allah ngersake nyuwun sewu dadi lurah. Maka kemudian yang kedua, tangane Semar niku sijine teng pundi? Ning mburi. Lah tanganku ning mburi sing nyekeli mik sapa? Diwale. Tangane Semar sing siji kae nduding mengisor apa ngatung mendhuwur? Heh? Goblok. Ora ngatung mendhuwur, nduding mengisor. Niki ingkang dipun wastani hablum minannas. Metune nafas diniati. Raga nguntungke wong liya, minimal orang rugekke wong liya. Mila Pak Lurah lah dadi lurah njaluk sugih ngimpi. Tapi lak kowe nglayani rakyat, kemudian Allah memberikan kamu rizki dari jalan yang tidak kamu sangka bisa jadi. Tapi lah ngandalke gaji kowe ra mungkin sugih. Tapi lah awakmu niati ngibadah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sehingga arek sugih niku mboten gajine tapi pengabdiane. Pak Lurah rungokno aku pengmu iki tenanan aku iki. Ayo, mila supaya lurahmu selamat, nggo sing bawanter iki wasiate rakyat Bumirejo kagem Pak Lurah. Jenengan bengok bareng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Hei Pak Lurah, kowe menengo. Begitu kandhani kok malah melu bengok. Bismillahirrahmanirrahim. Hei Pak Lurah Abdul Hadi. Iki wasiate rakyatmu. Rungokno kupingmu. Ojo neko-neko. Ojo leno. Ojo nakal. Kabeh kui ngunduh waing pakarti. Becik ketitik. Ala ketara. Becik ketitik. Ala ketara. Lagu utama ngontongake wong liya. Heba lurah. Kapan kowe dadi wong apik? Lah kapan? Ayo. Pak Lurah, nomor 1, aja neko-neko, aja leno, aja nakal. Napa kata pejabat ditangkap karo KPK, ditangkap karo polisi, soale neko-neko, soale leno, soale nakal. Pejabat niku gaweane korupsi, sing salah sinten? Guru TK. Gara-gara mlebu TK diwenehi cerita judule kancil nyolong. Mila begitu gede gaweane maling kaya kancil. Hati-hati. Lak cara Wali Songo niku ngelikke pejabat supaya ora korupsi lagune apa le? Gundul-gundul. Tabui. Heh, musiknya ayo madulanan HP wae. Ayo vokalisnya nyanyi gundul-gundul pacul. Men lurae ora korupsi. Gundul gundul pacul cul. Senen apa? Dadi lurah, dadi pejabat, ojo gemblelengan. Lawamu gemblelengan, wakul gelempang segane dadi saratan. Jabatanmu rono manfaate, ngerti-ngerti dicekel KPK, dicekel polisi.
Mila Pak Lurah kudu paham. Kewan sing mangan tanduran ning sawah jenenge bajing. Tapi kok ana pejabat sing nguntal duwite rakyat jenenge. Mosok kowe ngomong bajingan karo nyawang aku iki lak ya ora. Dongake dadi rondo lho kowe. Oh, jan wis rondo ya. Ya Allah, rondone nafsune. Eh? Bangka Belitung, kamu Bangka Belitung. Kok jauh amat kesini ngapain? Cie cie cie. Cintamu seperti KFC. Apa itu? Pokoknya cabangnya. Oh, tak sandet nan lho gue. Aku wedi ngaji ning kene. Kok kemayune kaya ngono to kuwi. Ya Allah, ya Allah. Biar rondo saingan cie. Dasar corona. Komunitas rondo nakal. Oh enggak. Ya wis muga-muga ki rabi meneh ya. Karo Dudo umur 90 tahun. Mila filosofi dadi pejabat ki lak cara wali saka mbiyen awake dhewe diwene lagu judule dondong apa salah. Duku cilik cilik andong apa becak mlaku. Lho pintere wali songo niku lho Pak. Wali songo ki jeneng ampun tenan. Ngajari mulang napa mon cukup nganggo lagu sing sederhana. Tulung lagu-lagu ngoten niku ibu-ibu pahamke teng anak-anake. Lagu-lagu anak-anak niku sakniki ra ono sing mutu Pak. Do ngawur kabeh. Guru-guru TK lak mulang anak. Lah niku ambilkan bulan bu lak ngerjani mbokne to kuwi. Oh, bulan wadah kon jikok iki lho goblok goblok aku. Ana meneh lagu iki ngenyek mbahne lho. Burung kakak tua hinggap di jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal dua. Lho, apal to cah cilik? Mbahne metuk sekolah putune malah dinyek, nenek sudah tua. Giginya di jendela. Ono lagu sing ngawur meneh Pak Lurah. Po ame ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Tak takon walang karo kupu-kupu mana yang siang makan nasi malam minum susu. Walang kok cangkeme celutak. Turlak lagu niki dinyanyike cah cilik salah sing awan mangan sego bengi ngombe susu iki anake apa bapakne? Ya Abdul Hadi. Sing jenenge anak iki awan ngombe susu bengi ngombe susu. Becik meteng neh ra. Aku pesen nak kowe meteng meneh sesuk nyusoni anakmu aja nganti kurang rong tahun. Tolong ibu-ibu muda ya. Kalau Anda punya anak, perintahe Al-Qur'an susuilah anakmu 2 tahun. Wal walidatu yurdina auladahuna khawlaini kamilaini liman aroda ayutimar rodoa. Lah awake dhewe wong tuwa iki kadang-kadang ngawur. Nembe 6 bulan wis diganti susu kaleng. Padahal susu kaleng niku susu sapi. Mila begitu gede diajak ngaji jawabane emmo. Mergo anake sapi. Piye-piye susu asi kuwi luwih apik daripada susu sapi. ASI kuwi praktis, ekonomis, demokratis dan dilindungi badan hukum. ASI kuwi praktis, kemasannya bisa dibawa kemana-mana. Nggih pengajian pantes, macul pantes, tandur pantes, ning sawah pantes. Sah-sah pantes. ASI kuwi ekonomis, maksudnya apa? Wadahnya tidak gampang pecah. Kan ora ono susu penyok, ora ono. ASI itu demokratis, maksudnya apa? Iso dinggo anaknya, iso dinggo bapaknya. Iya. Dan yang jelas ASI itu dilindungi badan hukum, BH, badan hukum. Kenapa dilindungi badan hukum? Supaya tidak gampang disentuh oleh orang lain. Mila niko Pak jenengan delok susu sapi, susune gampang dicekel karo uang. Kenapa? Karena sapi tidak dilindungi badan hukum. Kan ora ono sapi behanan, ora ono. Mejang Pak Lurah ben dadi lurah sing apik, Bu Lurah, cukup nganggo lagu niki. Dondong apa salah? Dipilih mboten, mboten. Kenapa dondong tidak dipilih?
walaupun penampilannya bagus, halus, tapi jerone elek. Ini namanya musang berbulu domba. Dadi pejabat aja kaya dondong, kaya toe ning ngarepe rakyat pencitraan, ternyata dalamnya busuk. Maka Pak Lurah jangan seperti dondong. Ana kalane wong niate apik, tapi carane salah. Sinten salah? Jerone apik, tapi kinerjane ora apik. Salah kaya nyuwun sewu, kasar. Padahal sak janjane niate apik. Maka baik dondong maupun salah tidak dipilih Pak Lurah. Yang dipilih apa? Duku cilik-cilik. Walaupun duku cuman kecil dia dipilih. Kenapa? Karena ada kesesuaian antara luar dan dalamnya. Jobone apik, jerone apik. Muga-muga Pak Lurah kaya duku. Amin ngono ngopo to kowe iki? Kowe iso ketemu aku yo mergo Pak Lurah yang gaya. Mbok yo amin. Ah, telat malaikatnya minggat. Diteruske Pak Lurah. Andong apa becak? Andong enggak dipilih. Kenapa? Ada yang dirugikan. Siapa yang dirugikan? Jaran. Sing kerja jaran, sing nyambut gawe jaran, sing nampa duit kusir. Sampai jahate kusir niku nyuwun sewu. Jaran mohon gaweke kacamata. Kacamata jaran. Kenapa jarane dikasih kacamata? Supaya lak kusire nampa duit jarane orang nglirik. Tutupi matane. Men ra ndelok bayaran. Ngandong tidak dipilih, becak juga tidak dipilih. Soalnya apa? Kita duduk nyaman di becak, tetapi pengayuhnya rekoso. Tapi Pak Lurah, aku belajar sabar mergo tukang becak. Kulo niku jaman kuliah mbiyen becak 6 bulan. Tukang becak niku wong paling sabar sak donya. Buktine apa? Nunggu penumpang ra teko becake tumpaki dhewe. Aku tahu kok becakku tabrak mobil, dia remuk aku ra nesu. Aku nyanyi lagu India. Matane, matane, matane. Loh, lagu India kan sepenting burine e to. Tumpa iwae rogoh nganune ngono. Sing dipilih napa Pak Lurah? Mlaku timik-timik. Senajan to mlakumu alon-alon bangun bumi rejo, tapi kamu tidak merugikan siapapun. Insyaallah kasil. Amin. Sing dipilih bukan dondong, bukan salak Pak Lurah, tapi duku. Sing dipilih bukan andong atau becak Pak Lurah, tapi mlaku timik-timik. Iki larang ilmu ngene iki Pak Lurah. Larang. Bayar matamu ora urune cerewet. Yo, selawatan maneh yo ben megawe cah salafi wi. Ora mung meneng wae. Amplopan rung. Durung. Aku ora ana hitungan. Aku lak pengajian atau mikir amplop le. Ora, aku ora tau mikir isine. Aku ora tau mikir amplop, ora tau mikir isine. Soale aku ngerti, aku diundang ning Bumirjo sing mikir amplop Abdul Hadi. Panitiane. Aku ngopo melu mikir, malah dikira panitia. Sangoni tompo ora sangoni langsung ngoro ngene Pak Purwito, lapor ke polisi. Dugaan pelanggaran KUHP pasal 378 penipuan. Sangoni isine didik lapor ke 335 perbuatan tidak menyenangkan. Wis tak eleke lurae ngae lapor ke pasal 44 apa cacat mental. Lagune apa wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Pengen bebas dadi wong edan. Pak Lurah, jare lagu napa? Oh, gede rasa. Kuwi lagune Pak Lurah ning bojone. Gede dawa ngono. Oh iki khusus kanggo sliramu. Ngono kan. Kowe njaluk lagu apa? Aku apa-apa iso kok. Ambiar. Napa, Pak? Mundur alon-alon. Wah, kuwi lagune Pak Lurah malam Jumat, mergo dikae karo Suparti.
aku mundur alon alon mergo kowe ra gelem kelon ngono ka. Lah Pak Purwito karo Tentarawi beda lagune ngangsur alon alon. Aku ngangsur halon halon mergo sadar aku sapa dadi polisi gajine ra sepira. Lah awake dhewe ya beda ngaji alon. Aku ngaji alon halon mergo sadar aku sapa santri sing nakal raiso opo. Aku ngaji alon alon mergo sadar aku sapa ahli maksiat sing kakean dosa. Shalu ala Nabi Muhammad sholli wa salim daiman. Indonesia.
hadrohnya berhenti. Bareng-bareng sing banter kagem sama ade Kanjeng Nabi. Saling wa saling kurang banter. Saling wa salim dar wal ali wal bimang wal ali wal sahang bimang qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Dongake wong tuamu sing wis mati ya ora supaya sesuk lak awake dhewe mati ana sing dongake. Amin. Ya sing kemayu tak kei kae dilengkap. Iya, po winter nangkepe mantan copet ya tak. Ya, thank you. Aduh-aduh kok Bangka Belitung masa. Eh? Apa? HP ya. Mental miskin. Pengen njaluk ya cilik kowe nya. Apa? Wong kene wedok-wedok puwin ternangkap iki lho. Fresh care, fresh care, fresh care. Jiji ile. Ya Allah, Suparti. Nanti kan. Lah apa-apa mau jaluk aku nguntal apa? Kacamata dicopot. Ya. Ora sida. Ah kacamata larang iki. Amplope nggo tuku kacamata ora cukup opo padahal. 10.000 mbahmu kuwi. Kaya kacamata jaran. Kaya waton kecangkeme ngene. Kenapa saya pakai kacamata hitam? Mbah, aku ingin mulai umroh nggo kacamata nggo tongkat, mulai ning Bandara Jeddah polisine heboh dan Torik, Torik, tolong orang ini dikasih jalan. Aku melaku gagah kae. Aku mbatin polisi Arab ngerti kaya viral teko ngono to. Sampai bandara tak takoni. Pak polisi, kenapa saya datang semua disuruh minggir? Apa jawaban polisi? Jelas ada orang buta lewat. Matane. Malah dikira wong buta kula, Bu. Ya Allah. Lak mbokne beda karo anake. Lak anake kan fresh care. Lak mbokne apa kuwi? Ya Allah. Ndelok rene apa? Apa kuwi? Ya Allah. Party fresh care mbokne GPU. Ya Allah. Oh minyak kampak, ya Allah. Sehati ya Allah, kere-kere. Acara malam hari ini amplopi fresh care sama minyak kampak. Diteruskan ini. Fasadul bilad bifasadil umaro. Rusaknya negara, ini kumergo rusaknya pemimpin. Maka saya berdoa mudah-mudahan Abdul Hadi tidak ikut-ikutan rusak. Amin. Mas Hadi di Joko Tenanan. Wong sak mene percaya kalian jenengan. Jangan membuat malu Bumi Rejo, setuju? Aja korupsi. Aja njikuk duit dana desa. Aku isin nganti setahun meneh pengajian. Nanti Abdul Hadi di penjara bah, wah isin aku. Aja nganti di. Moga Bu dongake Bu anake nggih, dongake. Kuwi pokoke lak iso ben mangkat ning kantor ngliwati omahe mbokmu mok sungkem. Iki jimatmu saiki mbokmu. Doa yang paling mustajab itu adalah doa seorang ibu. Maka kenapa dikatakan surga itu terletak di bawah kaki ibu? Menunggu anakku takon nih, Abah kenapa surga terletak di bawah kaki ibu? Tak jawab, iya nak, surga itu terletak di bawah kaki ibu. Kenapa? Karena kalau di antara dua kaki ibu, surganya bapak. Aku ngomong. Menunggu anakku yang jawab, oh pantas kemarin ibu jalannya pelan-pelan. Lah kenapa nak, takut surganya rusak? Cangkem mulele aku. Kowe ngopo kowe paham-paham kok. Anakku iki top tenan kok. Kelas 3 munggah kelas 4 ujian matematika soal matematika 10 salah kabeh kuwi anakku. Gurune ra wani nyeneni wong anak iki kiai kok. Akhire gurune tak telepon, lak pengen nyeneni anak kula mang mara teng pondok kula ya pengen ngerti salahe teng pundi. Anak kula digudang. Kenapa kemarin ujian matematika soal 10 salah semua enggak ada satupun yang benar? Apa jawaban anak saya? Mohon maaf Pak Guru. Kenapa semua salah enggak ada satupun yang benar? Karena kebenaran hanya milik Allah. Betul ya aku. Lanjutkan anakku.
bulan poso krungu adzan ngasar buka dan tak senen iku iki dong apa ora iki baru adzan ngasar ngopo kowe buka napa jawabane nyuwun sewu bah kula mboten saged mbedakake antara adzan maghrib dan adzan ngasar matane anake sapa lho ya. Diteruske fasadul bilad bi fasadil umara. Apa lanjutannya? Wa fasadul umara bi fasadil ulama. Pemimpin niku rusak mergo ulamae ya rusak. Mila Kang Hadi, kowe kudu golek pendamping. Pendampinge sapa? Wong sing iso nasihati awakmu. Cara wong Jawa namine tiyang sepuh, wong sing asepe ampuh. Asep ampuh iki kudu tukang rokok. Kula ki alhamdulillah kiai NU tapi ra tau ngerokok. Ibu-ibu kalau cari suami seneng yang rokok apa tidak? Aku. Kenapa kamu pilih yang bukan perokok? Jelas, paru-parunya saja dijaga apalagi hatimu. Iya. Cie-cie matamu juri. Wah, durung mesti dasar janda kesiangan. Tadi malam kamu digigit nyamuk ya? Kok tahu? Iya, soalnya kamu kegatelan. Iya. Jeje, langsung mulai kok ngomong. Tuku bawang kleru merica, wis kebacut sayang mau dianggap kanca. Iya. Berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu kok kamu masih sendirian? Iya. Janda-janda kasihan. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka pemimpin hebat itu rata-rata Pak, itu karena dikawal oleh wali. Raden Patah kayak Kang Hadi iso ampuh mergo dikawal karo wali sanga. Demak ambruk muncul kerajaan baru namanya apa? Kerajaan Pajang, Kasultanan Pajang. Rajanya namanya siapa? Joko Tingkir. Joko Tingkir kayak iso dadi wong ampuh mergo dikawal karo Kanjeng Sunan Kali Joko. Joko Tingkir niku nami nyuwun sewu, lak wong biasa. Akhirnya dadi Sultan Hadiwijaya. Ngopo dadi wong ampuh mergo dikawal dadi raja. Lah Allah ngresake awakmu. Iso Abdul Hadi dadi bupati? Amin mawon. Parti. Amin ngono ngopo to kuwi? Kowe karo bojomu kok sentimen to kowe? Lah Allah ngresake Hadi iso dadi bupati. Cangkemmu ki amin lho, Par. Innama amruhu idza arada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Lah Allah ngersake wong biak, wong kere dadi wong sugih iso. Contone sapa? Sak labah. Lah Allah ngersake sugih jatuh miskin ana sinten? Korun. Sing enak niku urip niku sumaker, sugih macak kere. Sing bahaya niku kirmasu, kere macak sugih. Kirmasu. Lah pengajian gayane masih dinggo kabeh. Bolno imitasi. Mendingan kita kere tapi sugih. Contohnya Suparti, gelangnya karet. Jiji ipar pan. Gelangnya karet, HP ne cross taleni karet. Menyai fresh care. Anja. Tali kotangi petil tak cemiteni. Salu ala Nabi Muhammad. Alah nak aku kok ngopo Ibu? Wong nak aku dijukuk iki lho. Wis ae Bu. Enggak Bu. Mamah. Rasker. Iye. Lah Allah ngersake wong biasa iso dadi raja. Contone sapa? Nabi Daud dadi raja. Lah Allah ngersake raja jadi orang terhina sapa? Fir'aun. Fir'aun iku wong duwe dhuwit terus ra tau duwe utang. Mila kok tiang bumi rejo kadang-kadang duwe dhuwit, kadang-kadang duwe utang lumrah. Soalnya jenengan menungso biasa. Tapi lak jenengan duwe dhuwit terus ra tau duwe utang kula malah curiga. Jangan-jangan putune Fir'aun. Biasanya jilbabe pink biasanya. Sing jilbabe kuning insyaallah luweh parah.
Bahkan Allah mampu menjadikan seorang perawan ting-ting iso meteng. Orang duwe bojo, sinten? Kok ayu ting-ting matamu? Maryam goblok malah ayu ting-ting ki hubungane apa ngono lho. Siti Maryam kok ayu ting-ting? Kayak piye to kayak mumet ndasku? Allah mampu menjadikan seorang perawan ting-ting ra duwe bojo iso meteng. Maryam kok malah ayu ting-ting? Kemana? Allah ngersake. Tapi yang nyuwun sewu, anakmu aja melu-melu, Maryam. Engko rondo duwe anak meteng malah aku kaya Maryam, Gus. Niku jenenge ra kaya Maryam tapi diuntal codot. Codote sapa? Kae, codot kae. Lala ngerasake, kue dikawal karo ulama Abdul Hadi iso dadi bupati ngene apa mboten, Pak? Ora ana sing mustahil bagi Allah. Maka nyuwun sewu dadi lurah sing apik. Seumpama Gusti Allah ngersakake dadi bupati, sapa ngerti? Syaratnya napa? Kudu takdiman wa ikroman kepada guru, kepada ulama, kepada kiai. Maka dikatakan al ilmu bila syaikhin fa syaikhuhus syaiton. Ilmu tanpa guru-gurune setan. Salah milih guru-gurune mbahne setan. Maka saya hargai, saya acungi jempol, kowe iso ngumpulke wong sakmene mbane melu pengajian karo Gus Miftah, muga-muga dadi dalanmu sing apik. Amin. Ora kaya wong saiki ning Solo niku kebangetan. Lah wong ngaji ora gelem ngundang nggih malah mung ngrungokke radio. Sing jenenge radio niku ana swara tanpa wujud. Lah ana swarane ora ana wujude jenenge entot. Mila Gus Miftah gawe lagu judule entot. Son sembore semiki masya tak udan jero ati ana suarane ra ana wujute ento jenenge sing jenenge entut niku ndadekke fitnah. Sing ngentut sapa? Sing mambu sapa? Mila lak gurune ra jelas setengane fitnah-fitnahan soale gurune entut. Lak gurune entut mondoke teng pundi? Al Ma'hadus Salafiyah As-Silitiyah. Mila jenengan teng Pati niki bangga. Kathah kiai-kiai top teng Pati, duriye Mbak Abdul Salam. Duriae Mbah Sahal sak piturute awake dhewe dikelilingi kali para wali. Mila Kang Hadi, malam Jumat selo ziarah kubur. Perangkat desa diajak, kuwi keren. Kuwi yang bantu suksesnya bojomu. Di balik kesuksesan seorang laki-laki ada peran seorang istri, betul? Itu artinya kalau laki-lakinya tidak sukses berarti boleh ganti istri. Mila disupport bojomu. Aja mbebani pikiran sing lanang. Biasanya wong lanang kuwi korupsi mergo wong wedok kakean penjaluk tak kandani. Mila Suparti tak kandani. Istri yang baik itu adalah istri yang siap diajak menderita oleh suaminya. Betul? Dan suami yang baik tidak akan pernah mengajak istrinya menderita. Suparti langsung yes. Saya sepakat Pak Adi. Keuangan rumah tangga dipegang oleh istri. Tak ewangi kowe. Setuju, Bu? Keuangan rumah tangga itu harus dipegang oleh istri. Kenapa? Karena kalau dipegang oleh suami bisa jadi untuk membahagiakan istri lainnya. Wong itu langsung yes. Maka jenenge suami, semua uang adalah milik istri. Kowe jenenge apa? Istri, istana tempat ridho ilahi. Kowe dadi bulurah nyontoni wargamu. Napa salah siji ne? Matur karo Kang Hadi basa. Ayo tak takon, kowe ning omah basa ora karo bojomu? Hadi langsung belas. Bahasa Inggris gaya lah. Rupa-rupa Suparti kok bahasa Inggris. Paling sedene mong I love you love me I and you lop-lopan ngono kuwi. Basa Tiparti ben rakyatmu ya nyonto. Mengko mulai ketemu bojone mah. Assalamualaikum papa. Iya. Papa kok wireng.
Waalaikumsalam mama. Halo. Mama tungkae meletek-meletek. Basa. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha ada. Ngene wae, min margane Pak Lurah sing wedok gelem basa karo sing lanang. Awakmu lucu kok karo bojone ra basa karo bakul bakso basa. Gek kowe diwene apa karo bakul bakso? Pentol. Apa pentole bojomu kurang gede? Ngene wae. Bupati karo sing wedok-wedok kabeh tak ajak ndonga. Bar ndonga yakin iso basa karo sing lanang. Sing lanang meneng wae lak dongane wis rampung jenengan amin ke sing banter. Ayo sing wedok ndonga kali kula. Bismillahirrahmanirrahim. Sanggon-gon wong dongane tangane diangkat. Wing ngene iki ngopo? Wedi gelang karete ketok. Bismillahirrahmanirrahim. Urung goblok, kok lak wis rampung. Kowe terlalu bersemangat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dumateng panjenengan. Sakwangsule kula king pengajian menika, kula niat ajeng basa kalih bojo kula. Yen kula mboten basa, kula siap yen lambe kula udunen. Ayo sing lanang, amin Allahumma. Mang Titeni Suparti. Kok seminggu meneh ibu-ibu Bumi Rejo cangkeme merongos lah. Kuwi mergo ra basa karo bojone. Ibu. Amin Allahumma. Iya, kelakon amin. Bojoku ki lho lak karo aku ra mungkin ra basa. Leh, kandhane ra percaya leh. Heeh ya, wong pati ki lho mung leleh ngono ya. Wis cangkem ora percaya leh. Oh bojoku basa ya, apa meneh lak bodho sungkeman setengah jam karo nangis. Suparti ketemu bojone sung ora sungkeman mung salaman tok, Mas, kosong-kosong ya. Nyah ngono. Apa to par-par. Sungkeman ki ngene lho tak ajari, sing lanang dilungguhke sing kepenak kaya kula ngene blek. Suparti lak kundodok kaya bojoku. Ketemu aku langsung matur, "Beb, tak jawab apa sae?" "Saya panir rajin." Bojoku matur kae, "Abah kaula ngaturaken sugeng riyadi mbok menawi kala gadah kelepatan sak kliman sange ucapan sak langkah sange tindak tanduk kaula banyu sak cawuk lemas sak ceruk godhong sak suwek kayu sak coklek. Kula nyun agung isih samudra pangasami. Tanganku diambung wolak-walik. Muah muah. Wong wedok ngambung tangane sing lanang kanthi ikhlas padha karo ngambung Hajar Aswad. Ayo, ambungen saiki Hajar Aswad. Mas ndi Hajar Aswadmu?" "Lah hadi iki cetha Hajar Aswad wong ireng ora umum kok." Cara kraton Kang Hadi sing diambung napa? Dengkule. Ingat dengkulnya bukan atasnya ya, dengkulnya. Ah bojoku nangis kaya takon. "Kowe ngapa nangis kelingan dosa?" "Mboten, Mbah." "Lah ngapa nangis sikil kula kepitak?" Oh aku ngono. Langsung tak wangsini. Heeh, tak ngapura kowe. Aku sing tuwa, oke salahe. Kowe sing nom, oke lubute. Bocah cilik, oke sangune. Jomblo, oke pertanyaane. Iya. "Kapan kamu rabi?" Rasa emosi lah mbahmu takon, "Kapan kamu rabi?" Jawab lah, "Kapan si mbah mati?" Ngono. Ajari rakyatmu. Ngono. Insya Allah lurai apik, bojone rap apik, mimpin rakyate apik, sesuk hasilnya apik. Amin Allahumma amin. Mun jam 09.00 lebih kula ajeng teng Demak pengajian selesai. Aku wis ngaji setengah 8.00 e. Kowe ki ra urune cerewet. Yes, hasbi robi kaping 3. Muga-muga hajat kula panjenengan sami kabul. Kang Hadi sawaya-wayan jenengan ning kantor mang maca selawat hasbi robi. Ini selawat minta tolong sama Allah. Hasbi robi jalallah, cukuplah Allah yang maha agung sebagai penolongku. Ma fi qalbi ghairullah, tidak ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali Allah. Nur Muhammad sallallahu, cahaya Muhammad yang Allah berselawat kepadanya. La ilaha il, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Awakmu doyok-doyok adep kolektor kon bayar motor. Selawati wae. Bayar. Hasbi robbi jalallah. Bayar. Ma fi qalbi khairullah. Macane ping pinten nganti dep kolektore minggat.
Ayo sing kusuk bareng-bareng, mugi-mugi Allah menjaga Bumi Rejo, menjaga pemimpinnya, menjaga rakyatnya, makmur desanya, makmur warganya. Amin. Hasbi Rabbi Jalallah. Rasa tabuin dong, kok tabuin goblok, goblok cari. Saya ngongkon sopo. Iki munajat tok tang tung tang tung tang tung. Malah kaya ledek munyuk. Kamu jangan terlalu semangat, amplopmu enggak jelas tak kandani. Asalafi, I love you full. Sesuk aku mlebu surga sing awal asalafi. Ning ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari awakmu hadrowan tok. Tang tung tang tung. Sing cetak aku esuk mlebu mlebu surga iki dikawal karo banser. Oh, endi banser e kae? Amin. Yo le yo. Banser lah tugasnya survei lokasi. Saat durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Surgane siap, kiai ini mlebu, bansere metu meneh. I love you full banser. Sallu ala Nabi Muhammad. Rasa mau tabu ya. Cangkemmu sing bengok wae. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم ارزقنا استقامه يا الله يا رب siapapun yang hadir malam hari ini ya Allah engkau berikan kepada kami kehidupan yang istiqomah Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah anugerahkanlah kepada kami ya Allah dengan bertambahnya ilmu amal rizqi dan ibadah Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah siapapun yang hadir ya Allah engkau mudahkan langkah kami berziarah Makkah Madinah Allahumma rzuqna dzurriyatan thayyibah anugerahkan kepada kami keturunan yang saleh-salehah Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah anugerahkan kepada kami semua yang hadir ya Allah keluarga yang sakinah Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah ya Allah ya Rabb berikan kepada kami semua yang hadir beribu-ribu kekuatan ya Allah Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah dunia ini penuh maksiat ya Allah anugerahkanlah kepada kami beribu-ribu keberkahan ya Allah Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah dunia ini penuh dengan kehinaan ya Allah anugerahkanlah kepada kami hamba-hambamu beribu-ribu kemuliaan ya Allah Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah dari sekian banyak golongan ya Allah jadikan kami semua yang hadir dari golongan ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah Allahumma rzuqna bi khusnil khatimah siapapun yang hadir ya Allah engkau matikan kami dalam keadaan khusnul khatimah ya Allah ya Rabb siapapun yang hadir dalam keadaan sakit engkau angkat semua penyakitnya ya Allah Siapapun yang hadir dalam keadaan berhajat, engkau kabulkan hajat kami, ya Allah. Engkau kabulkan doa kami, ya Allah. Engkau kabulkan cita-cita kami, ya Allah. Siapapun yang hadir dalam keadaan bermasalah, engkau berikan jalan keluar dan solusinya, ya Allah. Siapapun yang hadir dalam keadaan susah, engkau bahagiakan, ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Siapapun yang hadir di tempat ini karena cintanya kepadamu, ya Allah. Menjadi wasilah engkau mencintai kami ya Allah siapapun yang hadir di tempat ini karena cintanya kepada nabimu ya Allah menjadi wasilah nabimu mencintai kami ya Allah
birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, selamatkanlah bangsa kami ya Allah. Wabil khusus kami berdoa untuk desa yang kami cintai ini ya Allah. Jadikanlah pemimpin kami pemimpin yang adil ya Allah. Pemimpin yang senantiasa menjaga keharmonisan desa ini ya Allah. Sehingga membawa desa ini menjadi desa yang sejahtera ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fi dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya rabbi antal hadi wafiqni lil huda.